Apa Didik njaluk kembang arum maneh? Probolinggo. Mendung peteng ngarep udan pupus klopo tansah dedogetan sumila ing pupus Bromo ambarengi tumurun ing tresna aku mung tansah ngenteni tumetesing tresna kang sejati nulaan lawange tresna ayo enggal palakrama wae kembang arum Probolinggo rina wengi mung katon ing mata kembang arum Probolinggo tak dewangi lumataning tresna sayur kentang sambel bawang kolo kubis apa ra kelingan bukaan lawange tresna wong ayu kembang Probolinggo unggana telu suwun Mbah ning rate kok nggawa palu ning ponisa dirabi cak anem wis ganti pelatih sampe ping 3 Indonesia kok sik kalah karo Vietnam apa pasukan Garuda iki njaluk ditanggapno ludruk ketoke ngono sego jagung iwakmu jair nek sing ngedung calon DPR kate nyukuli Pak Mulyadi dadi desa kepala desa DPR Ludruk Pak lumayan ah keadaan sing penting memperkuat kesatuan lan kesatuan
nek ana beda pendapat ojo ndadekno perpecahan ayo dimusyawarahno secara penocok gampang dipecah belawan diprovokasi uga diadu dadi pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat sing sejahtera. Ana olahraga jenenge sepak bola kabeh ngeroyok anane bola gak nok siji-siji sing gelem ngalah mergo karo-karone kepingin dadi juara. Sepak bola dulur iku permainan biasa ana sing menang lumrah nek ana sing kalah tapi fair play kudu dadi utama mari bertanding rukun maneh dadi saudara. Mula kerukunan dulur ayo diutamakno supaya cek tentrem uripno alam dunya. Tapi nek manunggal kene aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa kaya bengi iki manunggal nganakno sedekah kajate dulur manunggal kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno manunggal ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah. Kula matur nuwun Pak Mulyadi bengi niki sampean sak warga sampun maringi kula rejeki. Mula kula dongaaken kampung mriki ado teka bilahi masyarakate kabeh akeh rejeki taun ngarep munggah kaji. Amin. Wis bengi, ayo nggano. Ngene ketok meneh nggawa mule 2 juta. Bojo kula ngeten iki melungker nang omah. Mule gak nggawa dhuwit mecucu kaya curut. Nggawa abang-abang meringis kaya garangan. Kembang turine kembang sukun nggawa bedhog aja disuwun pagawe negeri nek tuwek oleh pensiun seniman lodrop nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turulan
seje maneh karo lontongku iki pucuke cilik gak sepiro gedhi karo bojoku sak bendina dikemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor siji lontongku gak dibuntel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondhong ngetan ngulon didodo-dodone wong bareng digawa mulih pucuke rada bengkong basi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo sayur digadho tetep enak petuk rondo tuwek lontongku rada jinak bareng petuk prawan wayu sirahe ndang-ndang namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayo wah kaweh sing delok niki wau alhamdulillah Pak Mulyadi niki wau panitiae jos nglayani wong ludruk jos cepet kebat pun ta nggawa sego bet langsung sak sayure sak iwake jangkep gak ana sing keluwen tempo wayahku kate njopok langsung paniate dijopok maneh cek banter rek panitia iki rek wis boleh lek karen-karen ana permintaan lagu iki ana penjalukan niki Mas kowe sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya Budi Wijaya kowe jan istimewa manunggal bergoyang Budi Wijaya yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Hai. Ngantuk tapean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wih, luar biasa so manunggal. Istimewa. Ya. Oke banget. Bayangno so. Bengi iki Desa Manunggal terdiri dari 3 dusun. Ana 3 dusun. Ana 3 dusun. Warga jiwae kurang lebih 2297. Iso ngelompok tumplek-blek nang kene, kok luar biasa. Iki menyediakan sesuatu yang luar biasa. Guyub rukun kaya ngene iki nyenengno karo Pak Kades. Nyenengno. Mbak Mulyadi iki ngenak-ngenakno wargane. Iya bener. Hiburan pas wayah sedekah desa. Makane didongak-dongakno bareng-bareng so. Iya. Biyen ben tambah semangat maneh. Cocok. Tuku sandal nang pasar Kemlagi. Cakep. Warga Manunggal kuwabe ya Allah tak dongakno akeh rejeki. Amin. Amin kok. Lah iya. Tuku sandal nang pinggir sumur. Cakep. Warga Manunggal kula dongaaken nggih mugi-mugi panjang umur. Allahumma. Tuku sandal
pegel leren ngombe es nanas. Cakep. Warga manunggal. Ya Allah, sing duwe utang tak dongakno ndang cepet. Lunas jare. Hah? Lunas. Kok lunas to? Utange akeh ta wong kene iki. Sing jawab lunas. Koyoke akeh. Iya. Tuku sandal nang Caroji. Cakep. Warga manunggal mari sedekah bumi mugi-mugi kabeh munggah kaji. Allahumma. Tuku sandal nang pinggir dalan. Cakep. Ya Allah, bengi iki main nang desa manunggal. Iya. Muga-muga Pak Pala Mulyadi munggah nang panggung ngawer dagelan. Melayumu iki nang kono. Kok ngene to suarane? Kok ngene suarane? Kae nak iso. Jek. Iki iso. Lapo o? Heh? Enak nduk kene. Gak muni. Heh? Gak muni. Muni lho, Muni. Enak nang kene. Mergane apa? Apa? Ajining diri saka lati, Heeh. ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak, luhur asore negara iki saka budaya. Wong kene ngerti. Ngerti banget ya, So. Gak ninggal budayane Jawa. Mbok iki mau anane sok sedekah bumi mbok urunan mbok gak ero aku yen. Kon niku ya apa? Apa? Wong manunggal iki kompak, Kompak ya. rukun wargane. Oh iya. Ana tarian pira wae gak tau ngresula. Anjene wong kene loman-loman. Loman-loman, nggih napa mboten? Kabeh ana uran pira wae oke. Gak atik dinyang. Gak atik dinyang. Wargae Pak Mulyadi jos. Wargae Pak Mulyadi jos. Mergo pimpinane ya jos istimewa. Betul. Luar biasa. Sing penting urip iku aja ninggal telu. Apa? Budaya, agama, negara. Oh, hidup dengan budaya akan menemukan keindahan. Hidup dengan apa iki sing kedua mau? Budaya, agama, negara. Hidup dengan agama itu akan mentaati aturan. Hidup bernegara harus senantiasa rukun dan manut karo pimpinane. Bener. Mangkane wargane kene manut-manut. Lho, apa kon? Mari mangan kodhok ta ya apa? Aku mari mangan urap-urap ngono mang lho. Kon sawangan nang kene kok wis apal ambek wong kene. Gak apal ya apa luar biasa. Luar biasa. Ambek Pak Lurah aku ya kenal kentel. Kon niku koncoku. Pak Lurah. Lurah Mulyadi koncoku so. Kancamu? Kanca. Samangka Pak Lurah Mulyadi iki wis yuswa lho. Lho ya awak Mulyadi Lurah koncoku kecil so. Oh. Kecil. Umurmu piro? Umurku 30. Pak Mulyadi umur piro? Paling ya swidak. Kok iso koncoan iki lho. Koncoan. Koncoan apik Apik. Mula saiki ngene iki jenenge apa iki? Ukhuwah. Ukhuwah iku njaba ana telu. Apa iku? Ana ukhuwah Islamiyah, ana ukhuwah Watoniyah, ana ukhuwah Basyariyah. Ukhuwah Islamiyah iku rukun sak padha-padha Islami. Ya kaya ngene iki rukun kabeh. Ukhuwah Watoniyah iki rukun karo tunggal bangsa gak ndelok sapa-sapa. Gak ndelok sapa ae. Beda agama, beda derajat tetep dadi dulur. Iku ukhuwah Watoniyah. Ya. Ukhuwah Basyariyah. Apa iku? Iki nging. Ana ngunge. Iku rukun kanggo wong sak dunia. Iya. Ngono lho. Kudu rukun urip iku. Urip kudu rukun kabeh. Iya. Ya kaya warga manunggal iki rukun kabeh. Iya, mengkane kaya ngene sawangan kaya ngene iki. Bapak-bapak ambek ibu-ibu ki rukun nang kene. Dadi situk sak yogane, sak putrane dadi situk melompok nang sene. Iki rukun wong manunggal. Iki rukun nang kene. Rukun. Wong manunggal rukun-rukun nggih, Pak Bu. Rukun-rukun ya glonso. Sing wedok wayu-wayu. Kudunge klemis-klemis. Klemis-klemis. Sing lanang glonso. Apa? Alah-alah kok piyae lungset kabeh. Lah kan wis jamak wong lanang nyambut gawe sora iki mbandani wong wedok supaya ketok kemrungsung, ketok ayu. Kok iso kaya ngono Lho iya jenenge wong lanang ya kudu ngono, wong wedok iku harus dimulyakno. Anane dimulyakno mergo apa? Awakmu biyen nikah wis janji kok. Janjine Nyenengno dalam suka dan duka tetep nyenengno. Artine kon ya kudu melandani wong wedok. wah, mangkane glon.
Wong lanang manunggal, Glon. Apa? Dibelani gak karu-karuan, kulitane sampe ireng nyambut gawe isu sampe sore. Belani sapa? Belani sapa? Belani wong wedok. Belani wong wedok. Glon wong wedok manunggal wayu-wayu. Anjane. Alah, glok lodrok kene iki mang salin ping 5. Lancane wong wedok iki kepengin nyenenno wong lanang kon seneng bojomu terus manuru macak celana suwek-suwek terus klambine suwek-suwek rompang-ramping nang dalan. Kalau bojone wantok kok kaya wong gendeng, gak isin kon. Yo isin. Lah iya, mangane wong wedok iku diapa-apano lebih utama timbangane wong lanang. Yo tetep wong lanang. Lho ya gak iso tetep wong wedok. Wong lanang iku jenenge pimpinan rumah tangga. Terus Sembarang sing ngatur iku ya wong lanang. ya. Dibelani gak karo-karoan iku demi wong wedok. Nggih Pak nggih. Wong lanang. Wong lanang nyambut gawe soro. Wong nyambut gawe soro isuk sampai sore. Ya. Balani sapa? Belani wong wedok. Ben wong wedok ketok glowing. Lho kon gak ro wong manunggal. Wong lanang isuk sampai awan nang sawah. Terus Brodol. Wong wedok enak-enak apa kowe? Senam. terus warung Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Niku ya apa kok? kon ngomong nek sing sora wong lanang. Jelas wong lanang so. Tetep sing sora wong wedok. Apa soroe? Kon esuk-esuk wong wedok iku wis umbah-umbah. Ya toh? Terus ngatur anak supaya iso budal nang sekolah. Apa? Sore titik awake wis sayah. Iya. Kate turu ae bengi-bengi kon sik graya-graya. Diapa-apane wong wedok sora nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lho, wong wedok ku juara to. Juara tutuk endi? Gak tutuk kene. Sak juara-juarae wong wedok lho so. Apa? Nek wong lanang gak nyambut gawe. Ayo pikirin dhewe kon. Apa? Wong lanang gak nyambut gawe sing ge badhok apa? Tletong ah. Heh, laraan ah. Ya tetep wong lanang sing ngajine luwih gedhe nggih Pak nggih. Nggih Pak. Hidup wong lanang. Lah, kon. Kon nyambut gawe gedung-gedung. Bojomu gak iso dadi daringan, gak iso ngelola keuangan. Worong nglompok, worong sugih kelakon bambung kon. Tetep wong wedok iku otak dalam rumah tangga, manajemen rumah tangga sing ngatur wong wedok. Gak ana wong wedok kelakon melarat kon, nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lho, ngono. Alah sing hidup-hidup iku dhewe wong lanang. Masih ngono kon iki lho. Si diatur apa nek wong lanang gak nyambut gawe? Terus. Wong lanang gak nyambut gawe bayangno. Apa sing gawe bayar cicilan? Kayata mekar. Syariah. Duwe apa ge bayar? Wong lanang iku ana paribasane so. Apa? Main glowing kena apa iku pecahan piring. Glowing mah pecahan Wong piring. wedok glowing, wong lanang golong kuming. Mergane apa? Belani wong wedok. Oh ngono. Iya. Berarti kon rumangsa wong lanang nomor 1. Nomor 1 nggih, Pak. Wong lanang sing semangat. Hidup wong lanang. Ya, hidup kon. Oh, hidup. Kon gak ngrasakno wong wedok iku apa? Apa? Kon enak kari nitipno dhuwit 20.000 50.000. Iya. Terus marut dhuwit 50.000 dikongkon marekno sampai seminggu digawe blonjo. Wong wedok mikir to. Mikir Nek apa? sampai gak cukup kon muring-muring. Wong wedok iku sora to. Sora ya apa? Lho sora ya apa? Mikir wong wedok iku. Ya mikir wong lanang. Lho ya apa kan iki? Apa? Wong wedok tak kandhani ya. Apa? Ana paribasane Pangeran Katon. Ya apa? Surga di telapak kaki Ibu. ibu. Lah nek kon sampe wani karo wong wedok, wurung mlebu swarga kon. Sikile gak dikekno kon bongko kon. Wong wedok nomor 1 nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lah nek sikile wong wedok rangen. Nek sikile wong wedok akeh range. Wong manunggal ana sing rangen arek. Akeh. Gak ono. Wong wedok wong manunggal iku sikile akeh gudhike so. Lah ya apa bedine sapa sawah? Lah nyenenge wong lanang kok. Ya tetep wong lanang. Wong lanang apa? Wong lanang nek gak semangat. Ya. Wong lanang nek males. Lah wong wedok kada dadi apa? Maksudmu?
Apa? Wong lanang soro. Wong lanang ku soro so. Dadi wong wedok iku sing kalah. Kalah. Gak iso to. Ya iso. Kon ilingo nek gak ana wong wedok, dapurmu iku gak lahir nang donya goblok. Dapur gua. Lho rumangsamu lho, kon lawase wong wedok iku ngandhut awakmu 9 taun 10 wulan iku rumangsamu gak soro ta. 9 wulan 10 dina so. Wong wedoke 10 goblok. Ku ya ngomong ket Lah iya, anane ngandhut awakmu gelem, ngandhut awakmu nduk kene. Kok nduk kene projol iku teko wong wedok. Nek gak ana wong wedok, wong lanang ya gak ana. Nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ya tetep wong lanang. Apane? Kon niku goblok. Goblok apane? Lolak. Sing lolak-lolak apane kon sing ngahno? Kon tambah suwe ngahno. Lho, Kon ngomong wong wedok iso ngandhut. iya. Lah lek gak ana wong lanang so. Iya. Ayo. Nek gak ana wong lanang, apa wong wedok iso meteng? Kosot kaya wedhus. Ya tetep wong lanang so. Awakmu ana nang alam donya iki mergo kon digawekno bapakmu. Nggih napa mboten Bapak? Hidup wong lanang. Mangkane wong wedok aja wani-wani ambek wong lanang. Aku ewang ngono apa, Bu? Sapa ngewangi? Kon memang wong lanang iku sing nandur winih nang wong wedok. Lho jelas e. Tapi mempengo kon kepingin nandur winih nang wong wedok. Iya. Iya toh? Iya. Kon nek nyambut gawe suwe-suwe sampai bengi, mbelani sapa? Belani wong wedok. Kon mulai pegel-pegel sing mbok doleki sapa? Ya bojoku wong wedok. Lah nek kon pas mulai terus bojomu gak gelem karo kon gawe celana lepis rangkep 15. Sore turune mengkurup kate mbadok apa kon Wong wedok iku tetep utama nang keluarga to. Nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Semangat Bu, hidup. Tetep wong lanang. Apane? Tetep wong lanang. Nang apane? Kon ngosek kon wong wedok gelem ngono ayo. Wong lanang sak manunggal sampean tak kandhani kabeh. Ana nyopo? Mulai nyambut gawe pegel-pegel. Wong wedok nang omah rangkepan lepis ana ping 10 gampang. Gampang. Nang apane? Alah nang klobok 150 tele api. Kono manunggal iki tontonan lho. Apa? Tontonan iki mawa tatanane apik dadi tuntunan. Iya. Supaya wong manunggal iso lek tuntunan teko tontonan iki ngomong sing apik. Wong nunggal kok mbok wurukno nang klobok iki lho. Apik. Rumangsamu. Apik kok. Mangane ku apik kok. Iki gremoe klobok ta ya apa iki? Aku singitno, Cak. Wan, aku singitno, Wan. Kan mlebu nang son ngene, mlebu nang son. Cak, lapo, Cak? Cak matamu ah. Delok potongane sekar banjare kaya ngene iki lho kok celuk cak iku lho sini. Celuk apa kate? Ngene lho Om. Apa? Ngene lho Om. Aku singitno, sing penting gak ketok wong. Singitno aku. Kon melo Pak Mulyadi ae. Nandi? Kon aman. Mumpung Pak Mulyadi saiki boto janggelik truk. Iya. Pak Mun. Iya. Kalau wonge kalau. Kalau tadi keket truk lho kon. Kok dadah kalau kowe dadah. Pak Mun, kok niku didadah gak gelem sih. Samene Pak. Makane ana wong ngomong diwasno. Ayo kene Pak. Apa? Jare pokoknya melo Pak Mun. Asal. Menemben wong wedok iku nek kepengin persis kaya wong wedok ya, supaya ketok kemrungsung, sikilmu iku cukur mbulumu lho. Ana wong wedok kok wulune ketel, Gak suka aku kon buka-buka wadine wong wedok. ya gak ngono. Swaraku dicilikno titik. Uang mek ulune ketel iku macem-macem gunane. Gunane apa? Alise wong wedok mek ketel iku setia nduk wong lanang. Nek tangane mek ketel bumbone nyambel erek-erek cemplung dadi lan sedepe. Lah aku iki wong wedok sing sikile ketel. Mulane kon disebut Banci. Mek ana wong doleki aku, Wan kon lak koncoku, ambek rasa ya. So, ambek Wan. Keliru ya apa? Kono to kene so. So. Ya. Mek ana wong doleki aku. Ya Dar. Oh.
Iya to. Ya di. Aja mbok dudokno. Heh? Aku ditake-take Kon utang. digoleki wong ta? Ditake utang. Timbangane kon sing ngidan, Heeh. alu wong kon sing ngidan karo nyambut gawe. Ya. Aku botone dhuwit. Lah iya. Iki kok bayar meneh, bayar mekar. Sing penting oleh dhuwit. Oleh dhuwit. Kon nang kene ae tak jak nyambut gawe. Gak soro meneng tok dhuwit teko dhewe. Araimu ae kaya begal kok ngejak nyambut gawe aku. Nyambut gawe opo? Heh? Iki kok digawe media. Iya. Mama. Apa? Aku mbok dadekno wanita penghibur aku. Oh gak. Masa opo sih gelem rupamu? Kon niku kepengin dadi LC, gak payu wong girap-girap delok kon. Hei, Kurang telaten. potonganmu kaya lapangane manunggal kok. Wis rusak dibangun koperasi. Lho, Kaya kon. Sepi. Lah iya Wis ngene. aku gak ngurus Ya. bah nyambut gawe ngerneti praoto. Ya. Bah nyambut gawe nang koperasi. Bah begenyek Sing penting oleh duit. dhuwit, toh braenono. Wis menengo. Ini apa? Wis menengo nurut. Ayo. Aku kate mbok perkosa wong loro. Gak, aku mbok perkosa wong loro. Gak. Semrokosa kon iku sapa? Aku kok mbok udane. Aku perkosa. Ada apa sih? Iki gak iki. Sing banci aku Oh kok. iya. Yo keliru. Menengo. Lapo? Iki apa ae? Iki gak cocok iki toh. Gak cocok ah. Gak cocok iku, coplokne. Coplok. Sing iki lho, sing iki lho. Coplok. Jane rasa kok nyopot e. Tarik ae. Iki apa sih isine apa sih? Susu, Cak. Heh? Oh, sesuk. Susu kok atos ngene to. Lah yo. Sendal sandalmu. Kurang get napuke. Ya apa? Aduh. So. Aku kok apano iki? Wis menengo ae. Kon alodreku ku iso apen-apen ta gak gebuk apen-apen mbok tantem temenan iki lho. Bapak Saipul sampai kerenyeng ae. Wis menengo ae. Meneng ae, pokoke oleh Oleh dhuwit. kon butuh duit kagak? Oleh duit. Iya. Menengo. Ya. Iki wet gak liquid, Rek. Gak mati iki. Ketokane akeh, tapi banyak. Iki ya Allah. Pakai kita to. Gak. Mati sih ya, Sob. Aku enak brae nang jero aman. Kon apa mricone mbok unyet iku lho. Pak, melo pisan, Pak. Ayo, Pak. Kene lho. Kan rinio sing penting oleh Duit. Duit. Nyambut gawe apa iki? lho nggo. Aku kaya keracunan cumi ngene. Saiki iki akeh wong sing seneng rejeki instan. Iya. Rejeki sing teko dhewe, ya. Wong sing salah dalan ngono iku lho. Toh, kok gawe kathok bal-balan hari iki. Kon kate melok timnas ta? Ayo longgo, Logo. penggaweanmu mek meneng tok. Kon meneng, kon saiki tak dadekno reca. Ngene iki lho. Hmm. Nek ate pamong desa gak nyawer rugi iki. Anyang-anyangen. Ndi panitia iki? Pak, Ah, Pak Rini apa tulungan Pak? Aku dinyik-nyik Pak. Kon iku lungguh. oh, aja ngawur arek kok. Dikongkon lungguh angel nek are. Wong dikongkon lungguh tok kok angel lah ngono. Lungguh. Gak nyambut gawe gak. Aja, Dar. Darmanto. Oh. Iki tak ramute to. Lah apa aku kok mut? Mut untumu kono. Ah. Iku Kon tak ramut. Aku juru gemboke. Juru kunci. Ha iya. Masalah rek. Juru kunci nek cilik nek gede gembok. Kon nang kene. Lungguh. Lungguh tok kon menengo ya. Ana apa ae menengo. Lah mek aku nglungguhi setrum bongko goblok. Wong kaya babak. Kon lungguh nang kene.
Wanto, Apa so? kon nang Pasar Boan ya? pasar keboan. Nang kono woro-woro. Ana reca tiban. Ngomong ngono ya. Reca tiba. Ya, reca tiban sing kait mumbul. Ya. Ya. Kayak ana promosi sing aneh-aneh ngono to. Tak woro-woro iso. Ya. Wong wedok sing gak duwe jodoh apa kuwi wis kongkon rene kabeh ya. Ki nyambut gawe. Apa? Nyambut gawe. Dadi apa mau? Kon dadi reca. Jare mau penari ular. Penari ular matamu ngono. Kon dadi reca. Nang kene kok ana wong njaluk apa kon meneng. Meneng aja obah. Ya. Berarti reca kula matuk sih. Iya. Berarti pate kula gak iso ngomong. Gak iso ngomong meneng. Berarti aku kudu meneng ae. Meneng. Oh, gade ngomong. Kadhe ngomong. Ngomong terus ae meneng. Loh. Tamu. Berarti ana tamu ku gale ngomong aku. Tangane yo opo? Oh, kadang-kadang bobole kaya. Loh, sampe kok suwe gak ketemu nang ndi? Aduh. Percaya logot. Ayo, Sok. Tak dintong, tak dintong, tak dintong. Aja disorong. Meneng lho, meneng. Kaplok iku. Oh, kok tak kaplok iku, meneng. Sampeyan kok suwe gak tau ketok nang ndi? Aku iku apa? Joke wis SMA kok ya. SMA kok. Iya. Lho, sampeyan nang di waktu iku? Sampeyan ro gak? Iya. Aku kok pas ngene lho. Kok Pas gak kok tulus? ngene lho. Gak melo. Iki koyo ngene iki lho. Ora ngono, Cak. Iki koyo ngene. Wis ayo. Budal pesawat. Ancok. Aku wingseng. Iki kaya pilot sing kesangkut narkoba iku lho iki. Iki apa sih iki? Niki namine reca tiban, Pak Gus. Ketiban apa? Ketiban boto. Reca tiban niku maksude mara-mara mumbul ana reca sing sekti ngoten niki. Ngoten lho. Iki reca koyo wong ngene. Istimewa iki. Udel ya apane? Udele kayak sumur. Cak, Apa? lah reca kok iso mlaku rono-rono ngene. Reca iki gak sembarang reca. Ketoke reca tapi duwe yoni, ngeluwi menungsa ngono. Luwi menungso. Iya. Dadi keterak angin ngono kuwi, Cak. Lho. Iso mlaku rono-mlaku rene. Iya. Oh, Ayo Cak, jajan dijojok ngono iso glodong tak. Jajan, tak kocani jajan. Oh, Menengo reca. Sing penting oleh duwe. Ki panitia yo gak ngekei duwe. Menengo lho. Menengo lho ya. Ngomong tak tujak. Kon kok nang kene ana perlune apa, Dik? ini lho, Cak. Aku iki kan wis metengene lek 10 tahun. Iya. Lah terus marung ngono iki aku kok gak lahir-lahirno ngono. Iki gapur. Reca aja nyelutak. Kok iso nyelutak iki? Sepurane ketoke reca mari kena racun. Recone kok roh barang amis-amisan ya. Hah? Kok roh barang amis-amisan ya. Piyen reca iki mumbule iki bareng wong panen iwak. Oh. Mangane ndolek amis-amisan. Oh, reca iki kayak kreco. Pandangan saya suwe lah kaya anake sapa? Kaya anake sapa? Kaya sapa? Kayak anak salam. Cak. Iki recone lanang apa wedok, Cak? Recone, aku gak wani ngomong iki reca lanang apa wedok. Nek kon kepengin mbuktekno, deloken dhewe. Tak doloke ya, Cak. Delan, Sik gawakno tasku. calon tak batok kok. Menengo. Oh, Hei. Oh, reca kurang ajar. Cak. Le,
Ya apa ya apa ya apa. Reca iku lek sak tumonku ngono iki kan benda mati to. Benda mati. Benda mati. Dan tidak bisa bergerak to. Betul. Lah iki gak Apa? Lah iku lho, Cak. Terus kok kembut-kembut terus marang ngono. Loro iku ya kembut-kembut. Lah sing sitok iku kok mara-mara trucuk, trucuk, trucuk. Oh, ana sing kembut-kembut, ana Iya, sing trucuk. marang ngono ngene lho koyo kate woh ngene. Trucuk, trucuk, trucuk. Oh. Pacae. Iya. Sing delok. Tasik gawan. Menengo. Lho, Menengo. lah kok iso jejeg? Lho, kalau ampun ngomong niki reca tiban. Bener reca, tapi kelakuane tingkae ngeluhi menungso. Oh, Oke. menungso beneran. Menengo. Ya. Lu. Ya napa, Sa! Pak? Ya napa? Nduk tengah nek manuen joke loro. Sampeyan pun salah. Niki reca tiban sing sampeyan tingani niku senes manuk kali ndok. Lah apa? Pusaka niku. Niku pusaka. Pusaka. Lah kok padha karo tekku? Benten. Kacau. Niku benten. Nek nggon sampeyan kan gak kena diputel. Oh, Niki sampeyan putel iso balik dhewe. diputel to balik dhewe. Saged balik dhewe. So. Cak, putelen. Sapa ngerti kok. Ah, tak putele. Kok tak tunune. Alah, bau. Masih arane mengguri lho, tak odot teko mburi. So. Ya napa? Halah. Kayak salam. Nggih niki reca niki, mandine petung mandi niki. Cak. Iki lho kok koyo lho ya. Ya Cak ya. Aku ki ya. Kok. Kok pedot. Napa, Pak? Nyatek. Ketoke nyatek padahal boten. Aduh. Ya ampun. Kato iki. Ya napa, Pak? Ya napa? Bahaya apa ya? Nggonku dipelicet kok remi. Aja iki lho, tak menengo. Yang penting oleh duwe. Berarti kudu njaluk nduk kene. Sampeyan duwe keluhan apa ae, kajat apa ae sampeyan njaluk nang Bareca. Meneh wis keturutan. Sampeyan duwe apa? Duwe masalah apa? Ayo. Aku iki lho kepengin ndang lairno, aku iki mau dioperasi ngono lho, Cak. Nek kepengin gak dioperasi sampeyan rene nggawa helm. Hah? Cek gak kena Oh, operasi. iya, emang apa gak gawe helm? Ya apa lho? Jare kena operasi hari iki. Wah, ngawur ae. Lah, Bobotan iki 3 tahun. Aduh. maksudnya ya apa? Aku kepengin ndang lairan. Kepengin lahir normal. Iya. Gak sampai Gak nang sampai rumah sakit. Iya. Soalnya aku gak duwe bondo. Gak duwe duit. Gak duwe duit. Jarene Barco ki mandi. Lho, mboten salah. Sampeyan nek nang kene cocok nggone. Sampai nang kene njaluk Bareca, gak sampai sedina, 2 menit brol. Ngono ya? Berarti aku nyuwun nang kene. Sampai njaluk nang kene. Aku ngomong apa iki? Ngomong apa? Salam, Waalaikumsalam Bareca. Apa karep sampean? Ngono lho. Assalamualaikum. Lho kok assalamualaikum kok dijawab sampean kok. Piye? Assalamualaikum iki nek wong padha-padha Islam iki nang Bareca. Ya apa? Salam. Oh, ngono. Salam, Waalaikumsalam. Salam. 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 Kacau. Ya wis. Loh, anak iso nangis. Sampeyan njaluk. Durung wetenge nangis. Iku suarane anak sampean, durung apa-apa wis nangis, kepengin metu arek pisan. Metu yo. Heeh. Tak ajane kene.
danyang kaki danyang danyange wong sak Indonesia. Kakean. Sa Indonesia teko kabeh rempek ngekeki panganan. Ngentut aku. Mangan Nyawer enggak ngentuti kancane. apa recane tantut. Ini iki aku malah baleni maneh. Baleni gak apa-apa. Kalau anakmu katanya metu procol. malah Loro. metu. Lho ya balik maneh. Ayo. Oh, alah kebatut. Disetrum lho. Ayo sing temen sing kusuk sampean niku. Lah katanya kusuk piye lho bojoku garai ayo. Ojo digare Pak Gus. Ayo. Nyai danyang kaki danyang sing bau reksa. Kula aja ngentut, aja dianggap ngene to. To Darmanto. Lho baleni maneh. Maleni. Nyai Menengo. danyang kaki danyang sing bau reksa, kula nyuwun nang gadaki lairan. Lah masih kula niki kan kepingin selak roh anak iki lanang kok wedok. Terus elek apa Cok, ganteng. kakek cocok, Bu. Terus masih arek iki kok lucu to ora? Ngono lho, Mbah. Brebeken aku. Menengo. Aku kok dijancuk-jancuk. Aja akeh-akeh njaluk apa karepmu ngono ae lho. Heh, Cak. Heeh. Recone kok iso muni jancuk-jancuk. Ketoke meso iku Yoni. Oh, Yoni. Yoni. Berarti suatu keberkahan. Yo barokah iku. Kajejeran. Jejeran. Ngono ya. Tidak ngalih. Kula kepengin dong. Kok kate ketutan kon. Kok kate ketutan kon. Ah, jembeke. Meneng aja obrak. Kok dijejeri kok iso. Meneng. Ayo sampeyan njaluk. Mbak, kula kepengin ndang lairan. Aku serah kepengin ro anakku lanang apa wedok. Ganteng apa ayu? Jawaban, Mbak. Aku suwe-suwe cureken. Brebeken. Mbak. Mbakmu. Ngono gak nggawa kembang ngono lah. Go kembang. Biasae badokane iki kembang. Nek rada alot sampeyan sogo kali kembang. Nah, ngoten. Padanya kaki danyang, kula kepengin ndang lairan. Aku ya serah kepengin roh anak iki lanang apa wedok. Mbah. Woi, Gak kenal. nyala. Gak jodoh kan. Banyak iso lairan iki. Danyang panunggal listrik kula nyuwun pandu kok kali panjenengan. Dene bojo kula bobot 3 tahun boten lahir. Ya napa kados lahir? Muni. Kok nyotot. Ketoke tumus, ketoke dijabahi. Sampeyan delok recoe langsung teles. Ngeten iki berarti mpun kabul kajat sampean pun. Kabul. Jelas. Aku tak melayu. Dheweke. Mboten usah wedi. Kon iki reca mboten saged lapo-lapo. Aku kan wis donga. Heeh. Wis nyiram kembang. Nggih. Berarti kan wis mari ya, berarti kan mulai ya. Wis mulai ya. Iku lho. Aja lali rek. Lho apa? Lho, taline. Jajak to, Cak. Jare umume ngono kok rek mari kok ngene iki gak oleh mondhak-mandhek. Lah ngene gak malih. Gak mandek gak apa-apa tapi tinggal ono. Lah ditinggali apa? Lho Lho. tinggali men gak krasa ta? Tinggal apa? Tuk. Maksudnya iki tinggal ono titik-titik digawe ngrambut bare cocek tambah mandi. Kok syaratnya ono. Apa? Tak utang duit lurah. Sampeyan tinggali. Sak cukupe. Ya apa? Rasane ya. Alah gurih. Aja kok tangane gladil. Nyenene tole banci ya. Mesti duit kene memang. Ayo, duit ilang. Nek sampean gak ninggali, warung lahir tambah gede. Berarti kari metune to. Ya iya. Malah gak metu-metu. Alah. Meneng. Mangane gladik. Aja obah. Oleh duit. Menek tangan lu. Atuh. Tak gase Cak. Ujupun kabeh ngono lho Pak, larang Oh, diitung. sik tak gelekane. Mangke lho. Persaku gak nggawa, tak doleki kok gak ono. Pancene wong petuk kenyane kok. Ketek kok. Wah. Aja akeh. Aja akeh gorong-gorong barang mesti kok aku nglair. Ngekeki mbareca gak hitung-hitungan, nek hitung-hitungan purung kabul. Wis sak gelek wis.
Sampeyan kei piro iku? 100. 100 gen kono cete tok gak cukup. Iki lho, Cok. Iki lho. Nah. Ngene. Siji, Loro, telu, papat, gangsal. 5. Wis ya. 5 ya 500 tak gawae. Heeh. Kok cek gak ilang. Lek mleto ya. Cok. Ayo wis. Cok. Ya Ji. Boten. Yen kula kono cet. Tak kei kembang. Ro akon. 500. 500. Perjanjiane mau durung piro-piro? Heh? Piro-piro? 50%. Ya gak iso. Lah piro? Aku 70 kon 30. Gak iso 50%. Wes aku mau gak apa-apa. Tamu. Ya wis, kon kok 70%. Aku 30. Monggo, sing pengin akan Aduh, mantanku, tibae mantanku. iki sapa maneh? Kon iki recok kok ngono seneng ya. Tolong. Aduh lho, gak iya ana sing ganjel lho. Sepuntene niki mau mari disiram kembang. Dadi reca niki yonine tambah gedhe. Tapi iki mesti gede kok cale jejer aku. Gedhe nyerite sakmene gedhe kurang gedhe ya apa sampean? Iki reca sing paling istimewa. Iki reca. Reca tiban. Sing viral iki. Viral nang media-media iku wis iki. Kok koyo banci. Koyo banci. Koyoke banci. Padahal wengos. Iya. Temenan tak gak yakin aku. Lho. Justru nek reca mandi ku yang ngene iki, Mbak. Mboten ketara, tapi yonine gedhe. Ngoten lho. Delok se. Sampeyan priksa apane? Loh, Napa? wetenge. Napa wetenge? Blidut iki lho. Jenenge reca ngoten niku. Lah apa kon niku? Mau meneng ngono kok jok mengo. Ngomongnya weteng. Iya. Sing dijemondok puyu. Ketoke obat padahal mboten. Aku lak ado-ado teko klobo. Nggih, lho kon ndi? Klobo. Waduh. Ki langganan koyoke rek. Lah aku dodolan apem nang kono. Dodol apa? Ya apem ya jemblem anget. Koyoke kenek separo oleh koyoke. Sampe dodol apem. Iya saiki gak payu. Apeme sapa gak payu? Apemku. Apem sampean gak payu? Gak payu. Banyu paling ya. Berarti sampean nang kene iki maksude kate ndolek Apemku cek laris ngono lho. cek laris maneh, Iya. cek payu maneh. Iya. Cocok. Temen yo. Cocok sing Kok lek sampean ado-ado jojok. kak Ngomong tak. Menengo. meneng kok. Cocok sih sampean jojok. Ya iki. Iki Jalan keluare solusi sampean cek payu maneh apeme ya iki. temen ah. Lho, cocok. Soalnya aku ado-ado ngono gak cocok nang kene. Lho, sampean nang kene, atik sampean temen dikabulno temen, meneh gak trimo siji loro. Sampean kepengin payu pira suwengi? Sedina 40 uang. 40 wong. Gak ndawa ya kira-kira. Tuku betane. Aja cacak 40. Sampean suwengi kepengin payu 200 keturutan. 200. Apa? Kakean 200, Cak. 300 ae. 300. Burung dadalane traktor iki kok. Wis pasti kabul. Iya. Iya. Terus iki apa iki ndongone, Cak? Gak Sampean sogo nang kene. Assalamualaikum salam ngono lho. Karo sampean apa ngomong. Gak bloko iki. Ketoke gak bloko. Pancene reca. Menengo. Obat tak gibeng. Asun opo. Tak deket tasku ya. Aku pengen kusuk. Heeh, sing kusuk. Kak. Lah apa? Dikene nang ngene wekku.
Sampeyan apa Emang no? lho. Hah? Bunder-bunder loro ndok iku lak sajen lho, Cak. Iya bener. Lah ya sajen. Terus sampeyan apa no? Kate tak jukuk, tak gomole. Sampeyan sodok-sodok ngene. Iya. Lho, menemben aja disodok, perkesen ae mesisan. Sumpah kon. Suatu saat kon dadi rejo. Arek iki lho pinter. Dijilat. Apa? Lah ngono sing danga-danga. Iku ngono. Sampeyan iki nek kepengin payu. Sing sampeyan jaluk iku nggambarno, iku pusaka meneh sing gare sampeyan laris. Roa. Apane? Berarti Kepengin laris, luwe laris maneh sing ndang mangke ana bon cabe. Ya. Tambah api. wedi aku. Sing temen, jaluk sing temen. Menggambarkan pusakaku meneh ya. Iya. Iku gambarane laris sampeyan meneh, ngono lho. Aja dipletek. Inti penae. Apa? Jarno. Apa? Arek iki lihai. Alon-alon, sing kusuk. Baret, Cak. Aduh. Lah apa sih? Aduh. Lah apa? Aduh. Lah apa? Peri. Peri lah apa? Ndokku dipletet. Ya napa ya napa? Aku iki pengen ndonga sing kusuk. Nggih, nggih. Terus. Nek sampean kusuk pun sampean reken wonten napa-napa tetep meneng mawon. Sampean gocekan. Sing nek digoceki sampean goceki. Hei. Hei. Dasar kecakar. Assalamualaikum salam. Lho, meneng. Iya, ngomongnya salam. Nyit-nyet ngene lho. Meneng wae empeten. Senep cok. Gak apa-apa. Sing penting oleh duit. Oleh duit ndokku pecah. Sampeyan ngomong menjaluk. Sampeyan njaluk wis. Nggih, ayo tak jaluk. Assalamualaikum salam Bareco. Waalaikumsalam. Iki kok aku ya gak payu, Cak. Loh, justru nek sampean ketemplekan nggone Mbak Reco tambah laris gak karu-karuan. Iki engko ngene lho. Lah kok banci ngono ya. Lho, wong sing jaba sing seneng sampean ndelok sampean tambah ketok wayu ngono lho. Jembak kok Bareco iki. Lah aku dhewe aku ya jembak asline. Jembak. Wah, nek Reco kok. Wis, sampean njaluk. Hilang separuh braiku. Dalah duwe kok koyo ngene. Sampeyan nek njaluk nambah Reco aja ngentut. Sampeyan ngentut ya, Mang. Seca, akate ndonga, Reco kok iso ngentut. Reco kok iso ngentut. Nggih sepurane niku. Lho. Sampeyan terusno. Kok wurung gak payu lho sampeyan kok. Medak lho sampeyan kok lho. Mung kadung nduk kene, atik wurung medak sampeyan kok. Meneng kok kon. Heeh. Meneng kok. Bareco. Kayak kira tak kate kentut sana iki. Reco kate. Beler. Gak. Bareco. Cak, aku dintuti terus kok totokan biru. Gak apa-apa, gak ngarep tembus. Iku ana bokong-bokongane bapak cek mulek nang gone dhewe. Gak apa-apa njaluk. Wes. Bareco. Heeh. Kula pengen apa kula lari Bareco. Nggih. Iya, 75 uang ya. Nggih. Temen ya. Iya. Nek gak payu. Nek sampe gak payu ya apa ngono? Nek sampe gak payu ya apa? Tak rabi dhewe. Ya napa ya napa? Hah? Iya ngono tapi kok dirabi dhewe. Wong liya gak krungu brobong sampean sing njaluk sampean krungu dhewe. Ngono lho, berarti kabul pisan. Wes ya. Ya. Foto, Cak. Eh. Kenang-kenangan
Mas ya tak aku dintuti terus. Oh, jaluk selfie. Ayo kono. Sing apik. Balas dendam ah. Balas dendam. Wes, Coba aku. apik wis apik. Wes apik. Mas ya. Heeh, fotone pun. Menurut saya gantian aja iki. Meneh tak blawune meneh. Wes ah. Nggih. Lho niku wejanine. Tinggalane. Tinggalane. Nggih minim 2 juta tapi pinten ngoten lho, digawe rambut recok. Tapi Nah. saya ikhlas ya, Cak ya. Nggih mboten napa-napa sak ikhlas mboten napa-napa penting sing akeh. Nggih. Kula dongaaken kabul kajate nggih Ning. Mugi-mugi laris. Iya, Cak, wis tak balik ya. Nggih, gak trimo bengi esuk awan sore Pak. Iya. Aku iku ora ngopo golekno kon dhuwit Gak abot-abote kon ngingoni kon. Gak ngereken aku ngene-ngene, gak gelem aku dadi juru kunci. Berhubung kon aku boleh dadi nyambut gawe kaya ngene iki. Lho kon. Kok sing congok. Cangok ya apa sih? Iki amplopan ku bukan 4.000 iki lho. 4.000 iki lho. Pak tambah ono, Pak. Piro ta? 4.000. Waduh. Gak apa wis, ngene ae. Iki digawe penglaris. Juru kunci congok kon iku yo. Aku ya gak digawe amplop. Sajane mahar 500.000. Jelasno nang TikTok. Marketinge lak wanto sih. Ya wanto gak sing jelasno. Kok kene iki ya jenenge gak apa-apa. Saiki 4.000 engko Ketara iku langganan. ana maneh. Sapa ngerti engko ana maneh nang kene kok digawe 4 juta ngono. Menengo. Oh, gak pokro. Nah iso menengo. Soal wesi. Monggo Bapak Ibu sing kepingin kabul kajate ten mriki wonten reca. Gak pokro kok. Lah menyambut gawe, aja wedi kon. Sementing meneng ana CEO, ana CEO menyamar. CEO berarti wong sugih. Wong sugih sing menyamar. Ndi? Sampeyan nek njaluk napa-napa teng mriki bener nggone, Pak. Enggak ngono aku gak ngomong dari sapa mang aku gak ero. Tapi aku rene mang. Iki wong Perancis be omongane kok mbulet. Arek manjane teko ya gak teko aku dibujuki terus ya. Sampeyan teng mriki wonten gaene napa, Pak? Lho, sampeyan wonten gaweane napa teng mriki? Kandhane gak teko arek kok omong dene. Wah, gendeng iki. Wah. Ya omongnya gak percaya. Cari CEO. Woi. Tapi ya. Tapi.
gendeng temenan. Kan kula ndopo kan. Kala ndopo kan. Kala ndopo. Lah ndopo kan. Paru ireng apa paru abang? Paru ireng. Kon dikon sapa? Dikon sapa ngene iki? Dikon sapa? Wanto. Dikon Wanto. Wanto. Oh, Wanto berarti sing kudu mbok tembak. Sumbarono Wanto. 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 Kono ndi Wanto? Ojo macem-macem. Kono macam-macam Mbak. Aku londo kongguan. Aku londo pekuan. Wanto iki lho. Kon tak tembak kon. Tembak. Tembak. Iku tembak goblok. Ojo aku mamamu. Iku lho. Iku sayangan. Sing kono pacaran. Lere lah kok malah gendeng kabeh. Iki Caca. Tut kon tak tembak kon. Ayo ngomong. Lho iko lho mami kok. Tutu iki kejar. Sing ditembak sapa? Lho, bajingane dudu aku sumpah. Ayo sumpah dhisik. Sumpah. Si gendeng kok akeh ya. Bajingane iki kon tak tembak tut. Tembak tut. Unine ya apa nembake? Tut. Iki tembak. Itu tembak. Wanto tembak. Iya, awakmu tembak. Awakmu. Iya. Bongko wis. Wis gara-gara rasa iki. Gara-gara rasa gawe kegiatan sing kaya ngene iki. Nemate sok tangi lho, Mir. Oso, Nggih. wis aja diterusno so perbuatan ngene iki. Wong kula niku ndolekno dhuwit kanca lho, Pak. Ya tapi ne wis gak halal blas. Lah terus yo napa nih? Penipuan iku jenenge. Nek Mbok